Kanjeng Nabi ngendikan zaman akhir wong goblok wis ora trimo nyata. Umatku udah seneng duwe, alhamdulillah ya nyata. Wah, malah susah sama rasa seneng duwe, kok hadisnya keliru. Anggap ae kowe seneng duwe ngestokno dawuhe Nabi nah, zaman akhir iku kiyaine wae seneng sedekah Rasulullah. Makanya Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang ngerti kelakuan ning zaman akhir ngerti. Nabi berkali-kali ngendikan عرضت علي أمتي كذا وكذا. Umatku ditampilno ning aku. Raine ngene. Pidato tapi untuk wis pirsa kabeh. Kowe wis pirsa kabeh. Teko ngaji tapi turu yo pirsa kabeh. Makanya donga ngaji digenti باسمك اللهم. Kalau kula donga ngaji kok باسمك. باسمك. Ada kiai saking mangkelnya gitu. Bu, Bu, tahu doa ning ngaji nopo wae? باسمك اللهم أحيا. Nah, ini kan mau ngaji, Pak. Nanti kan tidur. Termasuk Nabi cerita so akhir zaman ini ku sithik ulama Ya, iku ora malah terusno. Iku fakta to, ora? Fakta. Banget fakta nih, ora terima fakta, banget fakta. Mau pidato 2 jam kok sing dadi ilmu 2 menit. Liyane ku gagel kabeh. Ono, Mas. Dari 2 jam pidato sing nilainya ilmu pirang persen? Piro nih, piro nih? 5% itu apa? 5%? Apa temen? Gak biasa nih, pidato 2 jam. Sing mau mlebu lho, ora sing mau ngalim lho maksudnya sing. Nah, wong alim karuan iso 2 jam ya ilmu kabeh. Nah, sing mau mlebu pirang-pirang. Kok betul? Oh, harus betul sensitif. Gak sopan mereka, gak sopan. Latihan bahasa Arab, latihan tafsir yen. Bahasa Arab ya. Bahasa Arab, latihan bahasa Arab. Jadi syaratnya mufasir kudu ngerti bahasa Arab. Bareng ngerti bahasa Arab, ngerti استعمال العرب. Bar iku ngerti balaghah. Terus dukun, terus lagi dadi napa? Terakhir dukun sih. Lah nggih, saiki nasib Quran digo jimat napa? Sembrono, jung kodho kualat kan sing nganggo jimat. Kula terangno ya, terus mau mulai kamu وعنده مفاتيح. Ya, sing diarani kunci itu menjadi kuasa apa menjadi tahu? Ayo sitok-sitok jawab. Orang megang kunci rumah itu menjadi tahu apa menjadi kuasa? Kuasa. Kuasa. Apa menjadi tahu? Lah, misalnya itu sing gawa cah dalem atau pembantu. Kuasa ngunci. Oh iya, maksudnya. Ngono iku ulama iku mikir. Oke, ora ulama dari atau mikir. Terus tentang tafsir Nawawi dan beberapa tafsir itu natijah dari kunci itu menjadi tahu apa menjadi kuasa. Ya, menjadi tahu apa menjadi kuasa. Kalau menjadi tahu ya masuk akal, karena tadi kayak pembantu, kayak supir itu kan megang kunci mobil, tapi kan menjadi tahu. Penguasanya tetap yang punya. Makanya ini pentingnya ngaji. Mulane aja pah-poh tok. Ora jelas uteke tapi jelas salah. Jadi فتح يفتح فتحا, buka. Terus diikutkan isim alat, مفتاح itu alat buka. Alat buka. Maka setelah dibuka itu menjadi tahu apa menjadi kuasa? Menjadi tahu, rada bener. Uga terusannya ayat itu لا يعلمها. Jadi ini bukan urusan kuasa tapi urusan tahu. Utek udah pejabat, jenenge kekuasaan. Jadi ini bakas tahu, ora bakas kuasa. Kuasa. Seperti itu elek. Ya, urut ini bakas tahu, bukan bakas terusannya ayat لا يعلمها إلا إلا. Nah, lalu kalau ada para nabi atau para ulama atau para wali, kadang ngerti sesuatu itu goib, tapi akhirnya tahu juga. Itu ya tetap boleh meskipun ada ayat ini. Kalian jangan ikut wong goblok-goblok terus darani Nabi Muhammad itu ra roh umate ning zaman akhir. Ya, nak melok diyakini ngono ya goblok banget. Karena maknanya ayat ini kan Allah hanya yang tahu eh بنفسه apa? بنفسه. Tapi kalau Rasulullah nanti tahu apa yang terjadi di zaman akhir eh بإعلامه, karena dingertikan oleh Allah. Kowe aja kaya aliran saiki. Oh, ayatnya ini Nabi gak akan tahu apa yang belum terjadi. Kowe ya goblok. Goblok banget. Lah kene ya diarani kafir banget. Ijek mendingan kene. Darani kono mau goblok banget. Kono darani kene kafir banget. Jadi ini setengah-setengah. Kafir musuh goblok gak jane ekstrim kafir. Jadi cara hisabe cek susuk lah. Kene cek menang. Karena kowe dituduh kafir, kowe mau nuduh goblok. Ya akhirnya tuduhannya gak berarti, wong tuduhannya wong goblok wae, napa? Tapi masalahnya kowe tak bela-bela ora hafal Quran iki semua. Nggak, beda loh ya. Misalnya gini, ya kayak tadi. Saya pegang kunci rumah karena saya penguasa. Maka saya pegang kunci sekaligus penguasa. Kalau pembantu saya megang kunci karena dikuasakan. Ya begitulah hubungan Allah dan Rasul. Kalau Allah tahu alam gaib dan tahu apa saja karena binafsihi memang Allah pencipta, maka tahunya dengan dirinya sendiri Al-Qayyum. Tapi kalau nggak Nabi tahu, misalnya kan banyak hadis Nabi ngendikan misalnya lataftahunnal Qastantiniyah, itu di hadis Bukhari 1200 tahun sebelum benar-benar terjadi apa? Fathul Konstantinopel itu. Itu nyata. Sekarang Nabi ngendikan zaman akhir wong goblok wis ora trimo nyata. Umatku udah seneng duwe, alhamdulillah ya nyata. Wah malah susah sama rasa seneng duwe, kok hadisnya keliru. Anggap bae kowe seneng duwe ngestokno dawuhe Nabi nah, zaman akhir iku kiyaine wae seneng sedekah Rasulullah. Ya boleh tenan. Ya biasa wae dadi. Kula kan gak ada kitab Asratis Alamat Kiamat. Iku sing dominasi ya kowe kabeh. Quran dimaterikan iku sapa? Ya kowe-kowe Quran dimaterikan. Ya kowe-kowe. Terus jaga penampilan tapi gak jaga hati. Yuraunan nasa kabeh wis penting penampilan. Penampilan wis zaman akhir sono kabeh. Kira usah susah wis sedekah Rasulullah. Biasa wae. Nah ini yang penting saya utarakan ya. Kowe kudu hafal Quran. Maksudnya kena kepengen selamat dunia akhirat itu hafal Quran. Sing karuan sunnah Nabi, Nabi hafal Quran. Sunnah sing perlu tantangan. Engko murid gak aman gak modal. Iya, kowe muni isi kok tuku obat jenggot bar ya. Kon ngapal Quran rawani. Golek sunnah sing gak pati susah. Nah, ini nawani ngapal Quran. Kowe iku paling orisinil loh. Tak sema. Tak bayari ora trimo. Bayari santri kan ibadah. Khatam sebelahnya kebo Mas. Nggih kebo. Ada sapi kebo ya. Sebelahnya sudah angel. Urunan ya. Kan iku. Paling pidato piro, mbok tuku kebo. Paling Tuhan Agung piro, Mas? Suwe nak kiai cilik ini suwe. Kebo 20 juta nak kiai cilik mambung piro? Soso. Soso. Padahal mau nyangon untuk 500 tok suwe. Nah aku wong keramat ora usah manggung tetep kuat. Wong keramat wong pidato cepet iki. Cepet wong keramat. Sowan. Rungokno ya, kowe kudu hafal Quran. Dadi ngeten. Kamu tidak bisa bilang kalau hadis tentang alam gaib itu bohong karena Quran jelas la ya'lamuha. Itu maknanya binafsihi apa? Binafsihi. Tapi kalau Allah mengertikan Rasulnya itu sah saja. Dan itu ada di surat Jin, Allah mensifati dirinya alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtadha mir rasul. Jadi ayatnya jelas. Allah mensifati dirinya itu apa? Alimul ghaibi. Saya ini zat yang tahu barang ghaib. Fala yudhiru ala ghaibi ahadan. Maka barang gaib itu tidak akan saya pertontonkan sama siapapun selain saya, kata Allah, illa man irtadha mir rasul, kecuali orang tertentu yang saya tunjuk, misalnya rasul. Jelas ya. Makanya Rasulullah Muhammad SAW yang ngerti kelakuan ning zaman akhir ngerti. Nabi berkali-kali ngendikan uridot aliyah ummati kada wa kada. Umatku ditampilno ning aku, raine ngene. Pidato tapi untuk wis pirsa kabeh. Kowe wis pirsa kabeh. Teko ngaji tapi turu yo pirsa kabeh. Makanya donga ngaji digenti bismika Allahumma. Kalau kula donga ngaji kok bismika. Bismika. Ada kiai sangking mangkelnya gitu. Bu, tahu doa ning ngaji napa bismika Allahumma ahya. Nah ini kan mau ngaji, Pak. Nanti kan tidur. Itu Nabi ya pirsa semua. Sampai ngendikan akhir zaman itu wong rebutan apik-apikan bangun masjid. Itu kita yang baca hadis tahu mulai dulu. Saya karek delok. Oh iya. Napa karek? Delok. Lah sing paling parah iku ha, kowe ora usah tersinggung biasa. Zaman akhir ulama sithik, tukang pidato. Biasa, ora usah tersinggung biasa. Wong iku yo hadis tenan iku yo. Sedekah Rasul. Biasa. Iku tenan to? Tenan. Tenan. Isi situ biasa. Nah itu mungkin, tapi tadi ngertinya Nabi apapun hebatnya bi'lamillah. Napa? Bi'lam. Jadi kalau Allah dzahara lahul amru bi nafsi, nah Nabi bi'idharillahi lahu. Karena Allah menjelaskan ke beliau. Makanya jelas ayatnya apa? Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha mir rasul. Allah itu zat yang tahu kendali barang gaib dan kemudian tidak pernah diizharkan, diperlihatkan sama yang lain kecuali man irtadha mir rasul. Ya, misalnya malaikat Israel nyawane Tuhan teperoh kapan mati ini. Lah ora terus piye? Padahal tadi kan katanya nyawa itu sirrun min asrorillah, tapi Israel tetap ngerti kapan ngambil Tuhan. Pas pidato ora kan yo tetap ngerti. Artinya apa ya? Karena dingertikan. Apapun hebatnya Israel ya karena dingerti. Malaikat Mikael. Iku yo rapati rezekimu, makanya harus dikekno. Tapi nanti kalau sudah dingertikan, jadi semua malaikat taunya dingertikan. Makanya selalu objek. Selain Allah pasti tetap makhluk. Misalnya wong alim ya dialimkan, wong bejo ya dibejokan. Makanya sebagian sapa itu jarang baca yadkhulun, bagian qiraah yudkhulun karena wong bu swarga lah ya yudkhulun bukan yadkhulun. Jadi ini penting saya utarakan. Jadi kowe gak usah anut aliran sing aneh-aneh. Ayatnya jelas, kalau makhluk itu tidak akan ngerti barang gaib. Ayatnya jelas, tapi ki apal mung sitok. Aku apal 30 juz. Nah, kula kok didalili. Ayatnya kan jelas layak lamu wa illahu. Cek terus ora iso ngono. Apa meneh sing surat jin mau. Kowe ora iso. Ya eling apa alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha. Itu jelas ada istisna illa man irtadha. Tentu apapun hebatnya Nabi tidak akan sehebat Allah itu pasti. Tapi tetap ada hal-hal yang Nabi itu pirsa meskipun itu kategorinya alam ghaib. Ya, tapi ya tadi yang dalam konteks yang beliau dingerti. Yang paling masyhur ya perang Badar itu paling masyhur. Nah, kowe ora ro saking gobloke wong, Pak. Perang Badar itu Nabi itu wis aneh tenan, bener-bener aneh. Ketika perang Badar secara teori kan pasti umat Islam itu kalah. Napa? Ora kok mungkin kalah, pasti kalah. Dan itu sahabat wis yakin kalah. Mangkat itu siap mati. Ora siap urip tapi siap mati. Ora kok saiki, mangkat pidato siap panen. Dia itu wong berjuang, itu siap mati. Ya iki ora. Wis disangoni jadi disebut wabil khusus ya. Wabil khusus Sohibul Fadilah. Padahal ono sing keterusun Sohibul Fadilah wal Karomah. Wal musibah mbok. Itu sahabat. Makanya sahabat itu luar biasa. Makanya kita semua mencintai sahabat, semuanya kita cintai. Karena sahabat itu luar biasa. Perang Badar itu perang yang pasti kita itu kalah. Sehingga kata para sahabat, ya Rasulullah, mbok punya kegiatan jihad yang lain, tapi jangan ini. Tapi sing gajarane bodoh. Jare Kanjeng Nabi, "Ken ora melok perang, aku tak berangkat dhewe. La akhrujanna walau wahdi." Saya akan keluar ke Badar meskipun sendiri. Singkat cerita sahabat karena Nabi gak bisa dipenggak ya. Padahal Nabi diingatkan ini perang gak imbang, peralatan kita kalah. Coba ya perang itu pedang sitok kadang kanggo wong 5, wong 3. Wong perang kok pedange gede. Wis ora masuk akal. Wong sitok iku kan lucu kan. Wes lucu tenan. Kowe perang Badar itu. Sehingga sahabat realistis itu gak mungkin dimenangkan. Akhirnya sahabat itu ya berangkat tapi mbek gremeng. Malah ana santri gremeng biasa. Ya berangkat tapi gremeng. Gremeng banget. Jadi berangkatnya ya mbek gremeng. Sayangnya Nabi. Harapan Nabi ini tak biantah. Tapi tetap mangkat. Gremeng. Ya gremeng nganti ning medan perang ya cek. Cek gremeng. Lan disebut wa'id ya'idukumullah ihda ta'ifatain kama akhrajaka rabbuka min baitika Bil haqq wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Quran lah ngakoni bahwa orang-orang mukmin yang berangkat itu lakarihun. Ora seneng banget. Gremeng lho gremeng. Nah, mbok terjemah ora seneng sakjane ekstrimen. Sing jelas iku gremeng. Yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyan. Terus ka'annama yusaquna ilal maut. Mereka itu yakin perang itu mati ya sudah. Gak kaya wong saiki berjuang panen. Dhisik iku jenenge berjuang itu mati. Saiki sangu kurang wong gremeng. Wah, iku ora lam yajid arfal jannah. Ora gak bakal untuk ambune apa? Swarga. Nah, gremeng lho, kecuali kayak ikhlas. Wis sekali gremeng wis tak lapor pangeran jom mlebu swarga. Protes nek mlebu swarga ora cek gremeng. Nah, tapi sahabat justru itu Gus Hafiz kelebihannya. Jangan kira gremeng itu buruk, enggak. Gremenglah tetap berangkat. Artinya gremeng itu haknya diri sendiri. Panjang ya orang nabi wae gremeng ya lah basaria. Tapi tetap berangkat. Kayak gue nih jadi sahabat ideologis tetap ra zina kan apik. Bekar-beker lah, sing penting ora zina. Ora usah mbok ilangi sahabat. Jadi itu cara Tuhan menguji, no? Cara Tuhan. Gremeng. Tapi Kanjeng Nabi malah aneh. Bareng tok perang Badar wis sahabat do gremeng malah ngendikan ngene. Hadza masra'u Abi Jahal wa hadza masra'u kadza, itu disebut sitok-sitok. Nanti Abu Jahal itu golengnya di sini. Ini Utbah di sini, Saibah itu sekian tempat Nabi nunjuk. Kan datangnya ke Badar dulu Nabi ketimbang orang. Dari sahabat-sahabat ini malah parah meneh. Perang wis mesti kalah ya malah. Malah sing nopo? Dan yang disebut pertama itu Masra'u Abi Jahlin. Napa? Masra'u napa? Abi Jahlin. Akhirnya wis perang tenan. Nah, perang ning dinggon canom iku penting. Nggih, kula balik-balik canom iku penting. Mulane ning Quran iku canom penting. Innahum fityatun amanu. Fityah iku jamake napa? Fatah. Canom iku penting. Ya sak muni-muni iku cek enom. Cek brewok cek muat. Sayangi sunah Rasulnya dia juga brewok itu orang juga awalnya Quran. Iku perang itu wong Ansor Mas, iku wong nom-nom. Lan canom iku penting. Wong Ansor iku ora roh Abu Jahal. Jenenge Muawwid iku ora roh Abu Jahal. Ana saudara kembar jenenge Muawwid iku saudara kembar anake Afra. Afra iku jeneng lanang. Iku ora roh Abu Jahal. Perang iku fokus. Takok Abdullah bin Mas'ud. Ya Ami, mulai dhisik wong Arab padha ping dini sama ora dulur lah nak. Luwih sepuh dipanggil apa? Man. Ami. Man. Lek sing jenenge Abu Jahal sing iki. Lah takok ya, Mbak. Lah kowe kok takok Abu Jahal. Balaghoni annahu yasubu Rasulullah kadza wa kadza wa yu'di Rasulullah. Sing paling nemen ngelarani Nabi ku jare Abu Jahal. Aku ben. Terus fawawa la in laqitu. Kalau saya ketemu dia pasti saya serang ibarat seekor serigala. Abdul Nasir itu rodok tua beneran dari cara dene tarung Wijal kira-kira ya kalah. Itu tau sampe sapa? Abdul bin Mas'ud. Wong cak loro cak enom. Iku Abu Jahal diserang walhasil kena nganti mati. Lah wong kafir ya menungso bareng pimpinane mati. Iku ya terus lemes. Lah iku la yatajawazu ma abdahun nabi. Padha ulama sepakat apa yang tokoh-tokoh kafir yang mati tadi itu tidak melewati apa yang ditunjuk. Nah. Lah iya maksudnya ngene lho, iku hadis sahih. Kubu sebelah kudu ngakoni iku hadis sahih. Iku artinya Nabi kan pirsa barang kok iku jelas belum terjadi. Ngono lho maksudnya natijahe ngono. Paham ya? Itu sampai sak matine sak tempate nanti Abu Jahal gublinge ning kene itu disebut. Iku Kanjeng. Lha iya tapi tetep ngertine Nabi ku bi'ilmillah. Nah Allah bi nafsi. Mulane misale ana hadis kok Kanjeng Nabi iso nyafaati terus mbok dalili mang dalladhi asau itu ya ora sambung. Nah Allah nyafaati bi nafsihi. Lah nek Nabi nyafaati bi idnihi ora kok iku terus nafekno syafaat. Lah ya kadang-kadang orang percaya syafaat kan dalile apa? Mang dalladhi asau indahu ila bi idnihi. Enggak ada syafaat, syafaat hanya milik Allah. Ya orang syafaat tok masih bumi milik Allah tok. Bocah kok goblok ora karuan. Masih langit yo milik Allah tok. Lah kowe kok melok nggoni. Paham? Masih beras kowe Allah tok. Lah kok kowe sing mangan. Dong. Digo pidato mek Tuhan. Entok akeh ya dadi. Saya ikhlasno tenan. Gak usah. Gue receh. Kene kawulane pangeran dadi luwe lancar. Dadi eling-eling. Jadi mulane ke sing alim sing waras, ya alim ya waras. Jadi kalau Allah mensifati dirinya, itu ya ben mergo Allah itu nyifati binafsi. Tapi nanti misalnya Rasulullah di mukjizat duwe fadhail ya keben, tapi tetap biiznihi. Jadi misalnya kowe ora percaya syafaat kok dalile gak ada syafaat kecuali milik Allah, ya betul, masuk langit bumi ya milik Allah. Tapi kita menempat di sini biiznihi. Nanti kalau Allah sudah gak berkenan ya wis dipateni buak, ya buak cara begitu. Ya sudah, dia seneng mesti buak. Gampang toh ngaji? Paham? Nggih. Gampang toh? Nggih. Nah ya gampang, ono sing bantu ora gampang. Paham? Paham. Jadi paham ora paham buang kuning. Jadi jelas ya. Jadi kalau Allah mensifati dirinya layak lamuha illahu ya keben, pancen seperti itu binafsihi. Tapi kalau Nabi pirsa sebagian barang gaib ya keben, tapi tetap bi'ilamihi atau bi'iznihi. Ya wis apa alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha mir rasul. Iku jawaban terus ngendikan fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasada. Kalau orang-orang dekatnya Allah itu ring satu untuk melihat alam gaib. Ya tentu to Gus. Wong malaikat mati kowe nggo kos nggo kaya semacam mangkok ya mungkin cara saiki iku data ya. Data ya data database sing wong mati iku sapa. Mulai apit paten ijek pidato jese. Lah malaikat itu ya iso iskal, malaikat itu tetep ora pinter tenanan, pinter sing paling pinter ya pangeran. Malaikat itu kadang iskal. Jadi malaikat itu ya bingung bareng, pancen ya tetep pinter pangeran. Masyhur cerita malaikat bingung. Israel itu dikongkon jabut Tuhan misalnya, itu ning gone India. Misalnya lho, oke ora usah wedi misalnya. Jebule Tuhan iku jejer Nabi Sulaiman ning Palestina. Ya kroni lah melok sowan, melok Nabi. Lah Israel iku pas sowan Nabi Sulaiman. Berarti oleh mentelengi Tuhan iku tenan. Mubalek iki kok ning kene. Padahal prosedure iku tak matikan ning India. Iya. Oleh menteleng tenan. Nabi Sulaiman tersinggung, tamune kok dipentelengi piye? Sohibul Fadilah kok apa? Dipentelengi, jadi gak terima. Nabi kan wani bully malaikat wong nabi. Akhirnya malaikat Jibril ditakoki. Kowe ku piye to tamuku kok pentelengi ku piye? Wong loro tapi omongane rahasia nganggo sandi. Toh ora paham to. Terus wah akhirnya suwe-suwe iku Gus. Cara Jawa iku kemenusan. Akhirnya Toha iku ngerti malaikat Israel. Cara Jawa kemenusan. Jadi fisiknya Israel sampai kelihatan. Wedi barang roh Israel wedi. Baliklah wedi to nek Israel. Wedi baliklah tetep wedi. Wah akhirnya wong berhubung kroni. Niku ya Nabi Allah Sulaiman, kali ini saja kula silih angin tak menghindar ke Israel. Terbang akhirnya orang di India. Wah India seneng Israel. Sajane wis kesusu apa dijabut ning kono tapi kan gak sesuai prosedur. Karena prosedurnya harus di India. Malah toha keweden langsung. Pas langsung. Sesuai prosedur. Jadi terus akhirnya peristiwa itu Israel takoki, lha mau kok ngowah-ngowah maksud kula niku iskal. Wong dikan mendateng India kok tiange pinggir jenengan. Mulane kula niku ngowah-ngowah pentelengan perkara iskal. Terus tak mau mati takoki Israel. Lah karo dene ki lha apa yo terbang ning India. Lah kula wedi. Jare toroke awor aku. Wah aman. Perkarane standare kan ning India. Artinya gini, tetap ya tentu kan nggak mungkin malaikat Israel kok. Lah padahal ana ayat wa matadri nafsum bi ardin tamut. Tentu Israel tahu orang ini mati di mana. Tapi ya tahunya tetap ditaukan, apa? Ditaukan. Piye-piye dekne trimo makhluk. Paham ya jelas ya. Jadi kalau ada ayat-ayat tentang spesialnya Allah la ya'lamuha illahu itu tidak bisa menafikan. Misalnya Rasulullah pirsa sebagian barang tetap sah yang Allah tahunya binafsihi, yang selain Allah biiznihi atau biilami. Dong ya jelas ya. Oh, pinternya sajane ngaji ora sah. Sudah pinter no. Lha kula direncana iki kan 2 minggu, sesuai sak wulan, sesuai 3 wulan. Mergo wis pinter. Wis pinter. Dadi mosok sekolah ra ono khatame kapan. Iki apa-apa, mahasiswa piro 4 tahun ya? Tahun. Padahal iki 3 tahun, kan setahun. Wong ngene ra pinter-pinter sini-sini wong. Ku sing goblok guru apa murid? Lho, di murid goblok kadang-kadang salah gurune lho. Iya, oleh mulang nanti. Khatam malah khatam. Kadang orang khatam wis do mati. Teng Jogja santri kula sing mati nggih kadang njen saya. Ono sing ngaji umur 70 tahun, ngaji setengah tahun mau pamit. "Gus, kula koyo wis mati, Gus, tapi aku murid. So nek teng akhirat tak aku." Jadi jelas saja ini gampang kok, ngaji itu gampang ya, tapi wow, syaratnya nganggo guru. Mulane من تعلم بلا شيخ فشيخه napa? Setan. Wong maknani لا يعلمها إلا هو terus kecangkeman tok dinti. Mulane hadis sing nerangno Nabi pirsa barang gaib ku hadis mau untuk mbahmu. Sing mau untuk utek iku no. Maksudnya itu ngaji, wis jelas. Utawa misal minimal hafal Quran, ayat tentang gaib itu berapa minimal. Delok kamus tematik. Allah nyebut kata gaib itu berapa kali di Quran, terus dicari di semua ayatnya. Nanti kan ketemu ayat di mana ada kemungkinan makhluk itu tahu barang gaib meskipun dari dingertikan. Nggak apa-apa, tapi kan akhirnya tahu, kayak tadi ayat di surat apa, jin ya tadi. Jin. Surat jin فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. Jelas ya? Yo, jelas yo. Iya. Jadi banyak kayak Rasulullah itu, coba kalau sampean baca kitab Bukhari, aku tau maca ora ya ora. Nah, khataman aku sering do tau. Yang pondok di, tapi yo mau urun selawatan tok. Salat salat ngono surah wae. Mau apal tanggalnya khatam. Cara kula ora mutu, ngaji ngene ora mutu. Gak mutu blas. Cuma di bang ngaji ya kok ngaji. Selawatan ngoten kuwi lumayan ngono wae, tapi ora mutu. Selawatan ya sing eling Nabi بوقار وسكينة nanteng. Ya tapi timbang ra jawab ya tambah elek. Tapi aja arep-arep diganjar. Wong lafate ora jelas. Selalu selalu. Lafate piye ora jelas. Ora jelas yakin. Iku piye jek lafate piye pas iku? Sing biasa nyenggai. Piye jek piye nek sing biasa ngomong. Oh, wong selawat itu ana sehote, ana adabe, ngono tok terus dadi opo? Seru wae, diloroi jare gedeng selawat didukung, mosok ana redaksi selawat ngono. Ben ngono, zaman akhir ben ngono. Tapi aku yakin Kanjeng Nabi maklum, wis ora wong bulet ini mesti maklum. Oh, Nabi wis pokoke بالمؤمنين رءوف رحيم. Sake welas, ya wong ora jelas wis ora apa-apa aja mesti men. Wis kok Kanjeng Nabi ketemu wong desa nguyone masjid tibar. Iya meneh apa? Wong desa. Barang sahabat do ngamuk ben aja ben. Wong isane nguyah ning. Kaya apa Nabi? Wong lan wong desa nak ngelem Nabi sudah langit. Padahal ngel-ngel wong tenan. Ana wong desa iku salat omong-omong kan, dadi salat ambek kanca-kancane makmum Nabi malah kenalan jenengan daleme putih. Sing ditakoki modho desane dijawab. Kula saking mriki oh lebih. Sahabat-sahabat sing gak muni-muni kan ekstrim untuk ISIS kan. Ngamuk. Salat kok omong-omongan. Gak sah. Ngamuk deh. Gak sunah Rasul mesti ngono dadi. Tapi barang bar salat geger ana geger-geger Nabi besok. Niku wonten salat omongan diamuk Munib ngono. Munib mirip kan wedi Nabi, Kanjeng Nabi tetep wedi. Ya tetep wedi. Ambek Nabi wong desa digandeng. Oleh ngendikan Nabi rene, "Jong, wong desa itu jong, إن هذه الصلاة مناجاة ومصافحة." Wong salat iku bebisikan ambek pangeran. Jadi salat iku hubungane mbek pangeran. Yo mulane nek salat omongane mbek pangeran wae. Terus لا يصلح فيها كلام آدمي, berhubung salat iku momen omongan mbek pangeran yo ora usah omongan mbek. Kowe iku langsung desa malah golek muni. Yo ngono nak ngajari ra koyo muni. Dadi wong desa dipek menang ini. فوالله ما وجدت معلما أحسن من رسول الله. فوالله ما انتهرني ولا برني. Demi pangeran, Nabi itu muallim terbaik. Beliau tidak nyentak saya tidak. Ora koyo iku. Dadi wong desa gare batin urip wasem. Jadi Nabi itu kayak apa? Dan oleh istilahnya sholat itu sederhana. Indah di sholat munajat. Sholat itu cuma omongan itu mbek Pangeran wae. Yo ora usah omongan mbek liyane. Nah, terus ulama fikih berdebat ini, nah ini senengane ngomong ekstrim. Kan gak ada riwayat orang tadi disuruh qodho. Itu debat. Qodho enggak? Nah, wong wong kaya aku kan wong wong moderat. Kayak ora ana riwayat kon qodho. Wong qaribu ahdin bil Islam. Lah jarang fikih wajib qodho. Lah kowe nabi tapi yo ora ana riwayat qodho kok kowe kecangkeman. Tapi yang jelas seperti itu. Rasulullah itu memang figur yang luar biasa. Jadi santai we. Jadi Nabi oleh ngandani sana. Bahkan beberapa hadis itu baru kayak wong Arabi. Wong Arabi parah, Mas. Wis parah parah. Padahal sing ngaji ning kene iku 90% wong wong Arabi. Nah, wis kudu sabar wong Arabi. Wong desa iku kan gak iso mikir. Tapi karepe akeh. Sekonane ngono, ora iso mikir tapi karepe akeh. Karepe akeh. Ratan rusak jare. Soale pemerintah ratan rusak dibarno. Ndekne ora tau mikir. Pemerintah bangun kan nganggo duit, apa dia tau bayar pajak? Dia ora tau mikir. Tapi pantes, enaknya kan pantes. Lagi ini sekadung kiai, apa ngono kan gak pantes. Apa main protes pemerintah lha bayar pajak kok. Amen apa? Carane rusak. Protes. Pantes protes aku kula di mobil bayar pajak terus. Nah, kowe protes atas nama apa? Sepeda motor mau blong. Kok gremeng ratan elek iku terus piye? Ora ditangkep polisi wis apik. Wis untung, wis sing syukur ora usah kecangkeman. Meskipun blonge ora kecolongan, Mas, kok pedotan, Mas. Ngono apal kabeh lho. Ini sak Indonesia ngono kok. Iku cara polisi tegas, iku gak sedeng, Mas, kantor polisi. Mboten. Gak sedeng ya? Gawat. Sedeng. Sa Indonesia apa? Sa Indonesia. Wong desa yo nak ngaji, iku mesti pikirane sing dikarepno dhewe. Ora ngarah mikir ngaji. Iku sekunane kuno. Tapi pantes apa? Pantes. Kanjeng Nabi tahu khutbah, iku bakas akhirat. Iku pikirane wong desa ngene. Pas iku panas banget. Ya Rasulullah, amen bakas akhirat iki lho dunya iku ora ono udan. Sapiku udah mati, untaku udah mati mergo ora ono. Mesti iku bakas iku empuk-empuk, sing penting iki sik. Lah Nabi wong asline ya ora pati berkenan, tapi wong Nabi kadung apian. Tapi ya tetep ora pati berkenan. Makanya saya tadi Rebo kemarin kan saya cerita keramatnya Nabi sinten Musa, tahu kon ngendhalekno napa? Bumi. Sebetulnya semua nabi itu pernah diberi otoritas Allah untuk mengendalikan dunia. Cuma ketemu Nabi Musa, sapa koron sial. Cara ketemu Nabi Muhammad aman deh, Jawa. Aman. Walhasil Nabi akhirnya spontan gitu, gak perlu istisqa, gak perlu apa. Langsung, ya Allah saya minta hujan, langsung hujan saat itu juga. Makanya Abu Hanifah itu menentang sholat istisqa kalau diriwayatkan dari Nabi. Karena Nabi itu tidak pernah sholat istisqa dengan cara malik ketu, malik serban. Cara Abu Hanifah. Ya cukup begitu. Mana nih istisqa cara dekne lughatan, minta hujan. Hujan. Ya gak perlu sholat ya. Makanya Nabi kan ora perlu ngono wis mandi. Jare Imam Syafi'i lah misalnya Nabi ngono tok wis mandi, masalah kita. Kowe wis bebo nangis ora mesti mandi. Sono kiai sing beling Mas, sing ahli falak. Salat istisqa ngenteni nek diitung iku wis wayahe jadi jalwi kan. Nang wayahe iki aja lah. Gayane istisqa tapi wis diitung. Mergo pancene cara falak wis wayahe apa? Jadi gamane konsultasi BMKG lho. Iku istisqa ndake yo jenenge. Nah kula jarang nate istisqa nganti saiki. Bukan karena benci ndak ya timbang raman disen wis ora. Terus meneh kadang-kadang Allah gawe kering panjang iku ya hukuman, kadang ya rezekeni. Wong pangeran ben ngono pangeran. Kadang kula nate teng mriki kekeringan tuku banyu. Pancen ya rezekine bakul. Diwir gawat. Ya tapi ini mboten donga kekeringan mboten biasa wae. Maksudnya pangeran ora usah mbok atur. Wong sing duwe donya kok mbok atur. Singkat cerita, akhirnya Nabi itu nuruti tapi rapati berkenan. Wah, akhirnya udan, mati seminggu. Waranin lah, wong desa mestinya kan perasaan, aduh aku mungkin apa kurang adab, apa piye kok malah udan nganti nganti yo sapine malah katut banjir. Lho moro iki yo ora kok insaf malah mending ngene, ya Rasulullah, kula kan. Udan iku ben sampeyan iso ngombe. Saiki malah rusak perkara kebanjiran. Malah nyalahno meneh iki. Wong desa. Oh, wong desa repot. Akhirnya Nabi itu ngomong, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akam wal audiya wal asyar. Nabi, ya Allah sing udan namung tenggene wadi, tenggene. Kayak apa Nabi iso ngendhalekno udan? Udan dikongkon. Iku salah sasaran. Ning gone iku wae ning kali. Nurut. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Nabi iku iso ngelola emosine. Iso wong desa. Sahabat liya ngerti wae Nabi kemarin donga rapati berkenan. Mulane dadi ngene nek sing akabir sahabat malah wah iki bahaya iki. Wong desa gak malah diparani nek suwante. Halakatil amwal sakniki gara bos. Nuto ya nuto. Habis kena beduwi resah. Ampun. Lan ayat al-arabu asadu kufra wa nifaqan wong desa iku pantese iku wangkok. Ya tapi apike ya ngono. Wong desa entek dasinan ya lucu. Ayo misale wong ape matun terus dasinan biasa, pangeran ngersakno. Dadi eling-eling. Kula suwun nek ngaji Quran niku lewat ulama, sehingga ayat la ya'lamuha illahu itu ndak perlu kamu benturkan dengan hadis-hadis di mana Rasulullah itu ngendikan tentang zaman akhir. Karena Nabi ya mungkin tahu atau memang faktanya tahu hal-hal gaib yang memang dingertikan oleh Allah. Tapi yang nggak dingertikan ya beliau tentu tidak tahu. Karena sehebat beliau pun tetap makhluk. Tapi tentu karena beliau orang istimewa, ya banyak yang didengar. Masuk Nabi cerita soal akhir zaman ini ku sidik ulama. Ya, iku ora malah terusno. Iku fakta to. Fakta. Banget fakta nih, ora terima fakta, banget fakta. Mau pidato 2 jam kok sing dadi ilmu 2 menit. Liyane ku gagel kabeh. Ono Mas, dari 2 jam pidato sing nilainya ilmu pirang persen? Piro nih? 5% itu apik 5%. Akeh temen. Gak biasane pidato 2 jam. Sing mau mlebu lho ora sing wong alim lho maksudnya sing. Nah wong alim karuan iso 2 jam ya ilmu kabeh. Nah sing mlebu pirang-pirang. Kok betul? Oh, aku tak urusan situ. Gak sopan mereka gak sopan. Akhlaknya gak itu. Arogi ya. Jadi wong desa mulai dhisik wis ngono. Mulai malaikat wis ngadepi wong desa iki seru hebat. Wis tapi pangeran gak lho. Jadi napa? Mulane ana pepatah ning arep man bada jafa. Agar wong desa iku wah.